Selamat siang pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbahyi pemirsa. Ayo nenggone Makjah, yuk nenggone Makjah. Kayak Bunda Dewi, Mbahyi, semua berangkat loh, kayak lo mau ngambil satene Makjah. Piye, Nduk? Cek teles ki. Nek cek teles ya ben. Lah kok koyo ngono. Ki mang dapat berkat pemirsa dari kakake Makjah, Mbah Yat. Mbah Yat itu nggih kok ning kono bapake Bu Cari. Padha bareng-bareng bancaan. Wong engko nek rene awane Mbak, wong aku kok apa jenenge wis tumbas dadi ae. Sate. Abene kok kono suarane kriwik kutil, Nduk. Oh. Oh, tenan to. Oh, abene kriwik kutil tenan to sayangku. Oh, tenan to. Ya wis, kita sambut kedatangan Sri Wi Kutil ning gone Makjah ditunda dulu ya. Alhamdulillah pemirsa iki wis arep pulang wis menyampaikan berkat ya, Nduk ya. Ape tak buka? Tak jaim buka Makjah. Langsung. Bu kula pamit. Iya, Ibu makasih ya, Nduk ya. Terima kasih banyak nggih. Iya, sama-sama. Langsung tak review ki engko berkate. Nah, tak gawe ning gone mama iki lho. Hati-hati. Muga-muga. Iya, Nduk, apa yang tak buka berkate? Nggih. Sela, mama di rumah. Karo sapa, Nduk? Lek ya temi. Oh, ya udah tak jek buka berkat, Nduk. Kula kinten iki kan nenek bunda. Terus nah, mobil niku sisipan teng mriku. Pas anu teng mriki. Matake bunda rek. Ora. Sate. Jukuk satene Makjah. Dadi Makjah ki mau masak saiki tok, terus Mbak Yun kok dolane ning nggonku awan-awan ae nek satene wis teko. Dilalah entuk rezeki kok nggone Mbak Indah dianterke sampean iki langsung petak jak. Petak jak, heeh. Iya, makasih Mbak Jess. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Dok. Hati-hati. Yo. Gek enek ning omah. Ya wis ayo dimam bareng-bareng, Dok. Ikut mama. Kayak Mbak Intan awam digawakno anu ager-ager, Dok. Dadi maem bareng ya, ayo. Ya. Enek motor ya bener lah. Tak mlaku banter, Dok. Mbak itu ketek. Gak. Mbak. Oh. Kilo. Iki kira apa ya, Mbak iki? Digawekno ya sing tukang gaweku apa kuwi? Bancaan ngono ki lho, Dok. Dias mongkone. Hati-hati bolong. Oh, ngene iki lho pemirsa. Nek udan nek ya medeni aku. Sela nek mlaku banter udan-udan lah. Aku yang mlakune ya rawani banter. Buka berkat sih. Padha bancaan kabeh pemirsa iki engko mulai mbahnya. Jejer-jejer bancaan kabeh. Oh, pitike. Monggo Mbah, ajeng tenggene Makjah. Nggih, mindo nelu papat mindo. Nggih. Nggih, Mbah. Sami sedaya Mbah Rum nggih bancaan kabeh bancaan nggih. Bareng-bareng bancaane. Waalaikumsalam. Lah nggih do gawe berkat Mbah Yat. He Mak, aku wangi mbek Mbah Yat wangi maem. Iya. Iki lho. Oke. Ayo Mak. Iki Mak. Ayo. Iya, Dok. Kuwi ben dianuni Mama, sik tak pecahe, Dok. Sik, Dok. Tak gawani mengguri. Mbah Yat, lah ampun renik-renik cah katon nambahi satene. Anu nembe dipuruki kok Lah Bang Isan niku, pokoknya nek mateng baru saya kabari lah, nembe dikabari terus pun budal. Iya, Mama. Kalau nguri sak api tak tak irisane, Mak. Iya, ndang. Toppingnya tak irisane. Wes Intan tengok-tengok di situ. Iki anu ager-ager Mbah Yat. Niku lak sing tinggi bancaan, iki nggih bancane hari ulang tahun pernikahannya Mas Dimas kali Mbak Indah toh. Nah, nanti Mama ager-ager. Tutupe ndi? Lah iki tutupe nek kene. Lah niki dibetani berkat sak menten kae mengke
maem kalih jenengan semua. Iya Maja. Nggih acar mentah. Dadi maem berdua. Maja. Sampeyan nek bancaan wong piro Mak? Aku semua 60? 70 ngaji 20 jadi 70. Oh, 70 karo sak ngaji. Oke. Iya, aku tak nganu niki, tak nganu apa semangka, Mak. Tak nganunane aku. Oke. Maem ndang Mas. Lagi mah buke yo melok. Aku tak melok, tak menisan golek. Apa manek ngarani sapu ngono. Nggih. Iya, sapu iki para. Apa lemar saya? Enggak usah. Ya wis. Iki piring ngene. Iya. Oh, iki biasane tak jebukan. Digawe koyok kembang-kembang ngene lho pemirsa. Bisa. Iya, mampun. Nah, niku wau lho enten anunan wau lho, Mak, sampean. Iki kan mari yo praya nggih padha bancaan sak dulur pemirsa dadi yo Dik Dewi yo entuk. Aku ki mah wis entuk konggone Mbah Yat, Mak. Iya. Sing ngeteri Yu Ngaisa. Nek wong kene iki pemirsa enten pendak siji, pendak loro nembe nyewu. Iya. Ini kok akeh berkat ya. Nggih. Akeh berkat. Lah konggone Mbak Indah entuk Maja baru mbahnya. Sing mbahnya iki mah karo Mbak Rasti. Iya. Mbah Rup karo Mbak Yati. Mbak Yati, Mbak Munti, terus sampai Mbah Lampun. Oh, nggih. Saman karo Mbah Yat. Wis dadi Maja. wis segone gua ngaji mangko ngaji ya. Kok bengi ngaji. Wis. Nah. Boleh ini ono cak ya. Jos. Urung dianu kok mbak Waduh karo Intan. Kulo anu enek ager-ager dadi mam karo Sela aku ngono. Kalau ager-ager dek nane ning toko buah kuwi. Wah, ager-ager sih kuwi. Mak. Kok mam mbek Sela. Lah dudut gak enek, Mbak. Dudut melok mamake ngono. Pemirsa tak mencicipi Enggak, Mak. Enggak, Mak. deh. Iya. Bagus pemirsa. Kuning, Mak. Semangka kuning. Semangka inul. Aku udah mbak juga rupanya apa itu enggak. Napane, Mak? Aku yang Ya tumbas semangka. ngaji kok. Oh, gue ngaji engko. Iki Berarti sudah Mbak Wi, kabeh, Mak. Repa, Pak O, Bayi. Kabeh. Kabeh. Dalam mendet sate bayar. Enak gorong aslinya. Mendet sate. Yes, selesai. Kalau Mbak Jessica sing ngeterom pun gitu kula tak langsung. Ya matur nuwun aku ngono. Wis tak jake maem aja. Rezeki engko Dik Dewi ya wis entuk. Untuk berkat-berkat ngono kuwi. Nek Dik Dewi kan mau tak umani jajan anu pemirsa yo. Mbak Ida kalau Di Mbak Puspa, Mak. Mbak Puspa lagi.
Wis tak lapane. Ya nih. Wis arek. Mana Dek? Semangkone bawa ke sana, Dek. Nah. Ayo dimam bareng-bareng, Mak. Iya, Mak Jah ben anu nimi sik. Oke, Mak Jah. Menune Mak Jah ada mie goreng ini ya. Mie goreng, terus ini rawon kanggo sing ngaji. Oh, bengi ngaji gitu. Loh. Acar mentah. Kerupuk urang, Nunggu sate. Nunggu satenya jadi ijek di jukukno Dek Kalau Dewi. mau mie itu Wak, ambil itu mie Sampun, anu. ampun, Mak. Kuwi ngono. Iki mie piye maksudnya, Mak? Oh. Mie anu mie apa buan kok, Mbak? Oh. Kuwi iki tak dewekno iki. Kenapa Mama Dek sampai mine rong kloter? Lang kloter kan ya nanti aja di Oh iya balik iya iya, layar di aja, balik ya. layar saja. Oke oke. Iya. Padahal yo inuk kabeh pemirsa. Nah iki ketoke Eko pemirsa. Aku yo seneng mibuan paling seneng pemirsa. Terus diceplusi nganggo lombok. Wes kengko dimaem bareng-bareng. Wes oke dadi. Ya ayo sing lelah-lelah menata berkat maem dulu. Niki enten walah, lah kok rekor pun entuk sakmene kae perlombaan. Kira Mbak Eh, aku. sajane ki mang lomba Intan mang tek piro, Selan tek piro, akeh sapa. Ngono ki yo Mbah Yat yo dikasih. Mama pun. Yo tek satu tok yo kurang. Mbah Yat lagi. Niki enten anu Mbah Yat, semongko Mbah Yat. Ditata renik-renik. Tinggal nunggu satenya saja. Enak maem ning nggone anu cah apa ning ngarani? Kertas minyak. Ya kan ya. Nggih, niki tak dudahane riyen. Sampun mengke sik Mak. Iki lho, sak menten kae niki lho. Oh, niki segone. Pernikahan yang kedua. Mbak Indah. Nggih, lak dinten iki leh Mbah jenengan riyen nak mendarat ngantek berhari-hari. Mendarati rewang pemirsa jenenge mendarat. Mbah Yat, Mbah Yah, Lek Sumak, Mbahnya, Mbah Rup, Lek Tin, wis sing berhari-hari. Nek kaya Bu Minah kan pas daging teko kae mak meni. Ayo Mak dimaem Mak ini Mak. Ayo maem dulu Mbah Yat, ayo. Gak aku kertas minyak Mak. Nggo kertas minyak sedep kok. Ting turit tut. Mine Mak Jah sangat menggugah sekali. Kenapa enak kacang mentah Bu Yuni? Nah, ini menurut turun temurun dan filosofinya nggih. Iki sebagai cagak. Cagak kuwi tiang. Apem. Wis, jos Mak Jah lancar. Papa silo wis teman PC porong. Papa, aku sudah mateng ini. Lah engko bengi Mak wis bar acara tenan karo Papa silo. Ya. Acarane Mama lancar Papa. Biasanya dia delok lho. Iyalah. Pak, jenengan mboten kangen mine Mak Jah niki, Pak. Lho, Pak. Damel rawon lho, Pak. Lho, rawon lho, Pak. Iya, nangis Nangis. Kangen Mama ngono. Dana kuwi mak duweke Pak Ewan. Alhamdulillah. Iya, Mbak Mimi. Ayo, Intan mine dikit saja ya. Enggak boleh banyak-banyak. Nek kados Intan kan mie kan harus dibatasi, Mbak. Karbonya banyak ngoten lho, Mbah Yat. Nah, tak tanduki ya. nah sedikit saja, Mak. Lho iki lho kok nggone Mbak Indah. Untuk. Gak roh, Mak. Ya Iya, Mak. Iya, Mak. Oh. Cok lek, Mbak. Nggih, moga-moga. Atek enek mine. Biasa.
Kasih ini. Mas ini. Mbak. Mak Jan niku napa, Mak? Oh sing kates. Iya. Iki sing Mbak Indah. Saking Mbak Indah maksudnya. Nah, maaf nduk lah. Nah, nggih sampun. Pakai apa? Enten urang, Mbah, enten urang. Apa? Mak, iku sing dibrongkos apa Mak Amit, Mak nyun sewu, Mak. Mana ayam? Oh, ayam iwak pitik, Mak. Oh. Lah apa iki? Ya padha. Tak gowo rene kabeh iki, Mang. Alah gampil ngoten mawon. Kenthang tok Mak Deke. Oke. Mboten napa-napa mbayat ngoten. Pun jan tapi narak mriku. Ijik, nggih. Makan kok ora? Salah iya. Sela. Iki kok Mbak Yu nak pengen tukang. Nggih, kula tak jukuk tripodku keri ning guri ya, Mak. Lah. Ngene kan kemaem. Niku keng mriko langsung kula beto mriki, mengke gampil, mengke nek ayam kan saged dingge Dik Dewi mengke. Dik Dewi nggih sami gadah berkat. Oh, Dik Dewi kei ayam. Oseng gadung kates. Godhong kates, Dok lah. Yo, oke, tak kekene nggih, Mak Jah. Oh. Iya, engko ya mimik-mimik. Oh iya, mie. Iya, Dok. Wes Mam. Banyu panas, banyu adem. Banyu adem ngantek banyu panas. Monggo Bayat. Mak bareng-bareng ini lak yo enak to, Mak. Mengke riyen. Bareng-bareng. Intan, aku pemuluk wae, Mak Jah. Lah, nggih ngoten dadi kelihatan sedaya Bayat. Pun kelihatan sampun, alhamdulillah. Udah mau. Jek, aku pengen Oseng gadung kates mau. Iya, aku mangan nih, Mbak. Iya, sambal goreng kentang mau. Iya. Papat tok ayo Mbak Yun, ndang ayo. Nggih. Carane iki pemirsa nyuwun ngene. Anu diketokno sediluk Bu Yun. Nah. Iki lho, Intan. Iya, aku sik mencoba Maksa. sego putih sik. Oke, kan Mbah Yat ketok pun. Lah aku tak mundur melih. Bar ki kok lanjut Mama gerak-gerak neh cah loro. Walah Mbah apike, Mbah. Aku sing enek mine mangke. Iya, Mbak. Ayo kita aja melok soteng. Kok diseneni didupani kok. Lauke semangka. Iya. Sampe Mbak Yun sik nek tak Nyun sewu. Ayo pemirsa, ayo pemirsa. Jatuh ini Mak Jah. Lah, ndak ada Bismillah. Udah dulu ini sik dek. Hah? Mbak, lu iwak ya, tahu enggak? Lu iwak ya? Ini nomor. Enak itu. Halo, mau ini Pak? Enggak. Wak pitik. Bu enak ya. Heeh. Iki mari dhewe kan ruangan ning omah bersaris gak apa-apa kantang. Ijek ning ngene Bang Ihsan. Alhamdulillah. Jadi Mbak ini ngisi acar itu lho, Mbak. Ndak, kok hidup. Mak aku jual acar. Iya nih. Sampun. Sithik mawon. Mriki pun. Sampun matur nuwun Mak. Anak abang main. Mae kok. Mbak Mbak Tamit. Nyun sewu. Mereka apa Mbak Tan? Mbak Umbas ya. Kok yo Kayak ngono, Mbak Tan lho. Botol akeh mak. Hah? Botol. Ya. Kayak aku. Tak tempat dicari. Dicari kan nek prasmanan kan minumnya pakai sirup. Ya terus botol-botolnya dibersihin sama mama. Lah mantul. Enak sih acaranya. Kok enggak ya? Ya. Untuk Mak. Iya, betul. Apa lah? Beres sampai acara. Mengenai teko terus nanti. Nggih lawas Mbak ya. Nggih. Tambahnya Mbak Yun. Mindo. Baru. Ini manam. Nggih.
Liur tapi Aku yo nggawa berkat aku ngono. liur ada kebanyakan. Nggih. Iya, apa kebanyakan liur sing berkat kok. Ayo pemirsa, ayo. Mantap. Depan. Mbak saya gratis. Mbak ya tanduk malih. Belum mau enggak, belum enggak. Keren ya. Baru ini suara yang beda ya. Heeh. Kamu cepet kan, Mbak Indra. Sok paling nganu apa masih Mas apa ning Jakarta kuwi lho. Ayo. Mbak Turi. Mak apa Bu masih kerja Mbak Di Indra? Jakarta. Kerja lho. Itu lah. Kalau tak silo yo di Jakarta. Paling kok Mas Dimas ketemu Pak Silo ya di Jakarta ya. Halo, Mak Silo. Masa sabone utuk dikei nganu lombok utuhan ya. Iki anu, Mbak. Nganggo teri soalnya, nek nganggo teri tra. Pakainya sok lombok utuhan. Iki go liwet Mbak gak utuk, Mbak. Liwet yo, Mak. Liwet Mbak ya. Liwet. Nek cara wong anu liwet iki. Nek utuk gak nganggo teri lek. Utuk nganggo liwet terus nganggo lombok utuhan. Enten lombok utuhan Mbak ya. Iya. Iku lombok setan lho. Iki Mbak ya. Nggih. Salah tanduk, Dok. Masalah kan enggak. Wah, iya enek mak-mak kok duduk turane ngomong Mas. Nang ada kalau ini. Enggak. Oh, iya. Suwe kok jadi Mbak ayo, Mbak. Aku nek cak mami nyeneng nek ngoten Mbak ya. Nggih, lha. Mbak Yun. Melas niku. Enggak. Pinten Mbak ya? Sinau kula tunggoni. Oke lah. Tak kira dapet, Mak. Enggak, itu tinggi ya, enggak ada sambeng. Direne selo kok mamane ngono. Bukan mau ngomongin dia lah. Bukan roh, aku jadi lali. Nek Mbak Ijel melok, Dok. Bukan. Lu duduk tak budal. Nggih. Madiun, Ah, orang Lurah. dia ngono. Ngawi, Semarang. Kok yang kemarin mak udah melok. Oh, ya, Mbak ya. Ono muni apa ngono? Nganjuk, ini nganjuk ono. Anjuk Nah, Jawa dia Timur. Timur, ada Surabaya, Mbak. Apa Surabaya? Iya. Tak orang nganjuk. Ora mak arah nganjuk ora Surabaya. Apa, Mbak? Nah, jadi orang nganjuk tak nih. Iya, pokoknya ya. Mantap. Anjuk. Makan berkat. Iya, Mbak. Berkat ya. Anggungnya Mbak Puspa, Mbak. Bagus, Pak. Mbak mau, mau. Tempe Mbak ya. Ini Bang. Tak pernah Mbak kan. Nanti tunai Pak. Bocah ya kon tak pangan. Enggak. Tangan tak mau ya. Dia nemu. Ngang goreng diun, Mak. Nemu. Mbak ya. Soalnya Banyak nak, Mbak. Mana nak ke? Uduk. Aku ku anu ya nek nggon bani sithik, bani sok. Oh iya. Ya. Kan mangan. Ayo, Iki apa, Mbak? Aku mangan mah. Niki, nganten ayam goreng. Oh, ki mang mbak yen gawa ngono. Tadi mau gawe. Tadi mau gawe ngene. Mau gawe tadi ini enggak apa. Tadi gone ngene oke. Kalau tak kowe dene kok dadi nek anu kok ya. Tapi ron teko kok. Oh, maksude ngono. Oh. Enak kok suara kamu. Alhamdulillah. Semongkone yo lagi. Alhamdulillah ya Allah, tenang ya. Kat mangan tak mangan, kok ngene Mbak. Iya. Engko dilalah dadak yo. Enak rezeki liwet, sego liwet.